Loh, tutur karo manten no. Loh. Orang-orang penjenengan ini disepuhke kok. Oke. Ayo. Apa wong kowe nuturi bojomu ora kasil no kok. Meneng. Anak dituturi malah dadi merusal. Masa? Loh, nggih, Pak. Anak nomor 1 kelas 5 SD. Nggih. Ditokno kok sekolahan gara-gara nyolong potlote gurune. Polpene gurune colongi. Enek kopi diombe, kopine gurune. Kuwi sing nomor 1, sing nomor 2 alhamdulillah to. Sukses. Piye to? Piye? Ya padha ditokno. Kowe iki mendidik. Tapi kan gak kaken ragat dadi kelas 1 wis ditokno ngono lho to. Tokno wong wis mlebu sel. Nyapuk kelas 1 di sel. Sel anak-anak kok. Dadi ngomong-ngomong masalah sel. Alah kok sel kok sel. Kowe iki ndonga kanggo nganten lho. Nganten iki perlu. Perlu salam dhisik to piye uluk salam kagem masyarakat mriki. Jok klinga klingo kaya Bismillahirrahmanirrahim. Wah, kaya dai lek ngene iki. Nggih. Semeneng ora badanen. Jare mau lekas kon nutur nganten. Nggih, paus. Aku iki disepuhno. Paus apa? Jare paus tadi. Niki sakniki gelar teng mriku pun benten, Pak. Nore. Menika teng daerah Jonegoro pun angsal gelar dadi prostat. Kowe jireng to gelar kuwi. Aku cek lancar. Wis tuh kan iki gelare teng mriko. Eh, Pak Komet prostat. Lho kok ngomongno penyakit. Ora mboten nyuwun saya mboten penyakit. Mau stroke. Ora kira penyakit, Mas. Prostat lho. Prostat menika tegesipun. Lah. Kuwi kaya prostat menika mboten ndek penyakit. Tegesipun proses menjadi ustad. Wow. Kula singkat prostat. Proses menjadi ustad. Ustad. Apa? Niki angger enten bancaan mesti niki diundang. Kan ngajak nih kan dari nopo niku jenenge penceramah. Boten. Lho, kan ngersi nih bado bancaan. Ini. Kan ngersi. Iya, Mat ya? Enggak. Ayo terus kowe. Niki lho penak iki, Amit. Cek. Ya, monggo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Pak Joyo nanggap amin. Alhamdulillahirrabbilalamin. Sholatu wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Tiang sodohi pribun tenten salam mempala pada cengengesan ya ten pribun maksudnya maksudnya salam ini kunyan sewu kulon dongakin jenengan jenengan jawab ini dongakin kukilo kita saling mendoakan kok semalah cengengesan tak pada nan no darsono iya bu sing kliru kuwi kuwe lho ngeten iki lho Pak Eko wong nek salah tapi ora ngerti salah kan ngeten iki jajar ben di anu neh piye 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 wangsuli meleh wangsuli muka dimai piye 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 assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Alhamdulillah. Alhamdulillahirabbil alamin. Shalatu wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kliru karo wae sapa? Tak sok kliru karo wae sapa pripun to? Iki malah. Mas kuwi kliru ora karo ngene sapa-sapa ora, Mas. Kata-katamu kuwi sing ra bener lho, Mas. Sing bener piye to? Sing bener ki assalatu wassalam. Lah aku sik geno to. Gregeten tak cuipok korengen lho kowe. Assalatu wassalamu ala asrofil anbiya. Walah, ora nek anbiya iki mau. Iya, lali ya. Ngapunten lho Pak Eko. Nggih, ndekno napa? Menungso iki gene wong kleru. Nggih, ngapunten. Ngapunten nggih, dangu mboten kangge dadi. Nggih. Mulane lambene ngantek dirubung laler. Suwe ra kanggu. Batang kok. Batang ora dipendem. Ndem yo mati. Mati yo bosok to. Kok mambu. Mambu yo digoreng. Sido apa ora kok? Iya ya ngono gak nesu to. Amma batu. Atuh. Dere tetungo dumateng temanten kekali nggih menika. Mas Joyo. Duh. Tua kok sing duwe gawe kuwi. Mas Rengki. Nah. Kalian Mbak Patia. Duh. Piye toki? Mbak Pramunita. Mbak Pramunita. Oh, Mbak Putri. Mugi-mugi sageta dados keluarga bahagia mulia dunia akhirat. Amin. Sedaya ingkang rawuh kula dongaaken mugi-mugi. Apa kuwi? Muga kathah rezekine nggih kita. Nggih. Amin. Dijugukke kok ayat apa kok tembung Jawa. Nah, sesuai dengan apa itu? Nggih. Nggih menika. Bismillahirrahmanirrahim.
Alhamdulillahirrabbilalamin. Syukur. Itu tujuannya apa-apa? Alhamdulillah kan syukur. Iya, alhamdulillah. Jadi kita sebagai manusia itu banyak bersyukur, Pak Eko. Iya. Ucapkanlah sering-sering Alhamdulillahirrabbilalamin. Senajan mung kalimat sepele, ning jarang diucapke. Nah, sing kathah mesti enten rezeki sithik mesti halah-halah. Alhamdulillah keri. Keri. Nyontoh marang keluarga besar Bapak Joyo. Piye nembe dugi sampean kali kula mau. Bayu tuan rumah mboten keturunan tuan rumah. Kok iso? Duh piye to? Isego diusungi dhewe. Monggo. Pak Joyo. Aku takon kamar mandi diterno dhewe. Monggo. Kamar mandi. Eh sito, sing duwe gawe apa pembantu rumah tangga jane? Kok sing wonge cilik ngene-ngene. Duduk kuwi. Mosok jandu. Pak Joyo mboten kuwi. Kuwi jandu kok. Kok maksudnya kok nyaur napo tenan kuwi. Aku nek donga iki ra pati awake. Nah. Oh donga ra cetha modelmu kok e. Nganten kekalih, nganten yang berbahagia, nganten anyar. Iya no. Nuwun sewu Pak Eko. Nggih. Mula wong nek ape dadi temanten itu harus melakukan yang namanya 4M. Harus dilalui. 4M nggih. M. Lah nek lanang apa ya iso M. Bocah niki kok pikirannya kok ngeres terus to, Pak? Kok jorok tralatrili to? Kowe umbah kira pikiranmu kuwi le. Umban apa diumbah? Lah M lho. M ki maksudnya nek tegese dhewe ora M sing kanggo wong wedok-wedok karo wong lanang ngono kuwi modelmu kuwi lho kok modele sepele ta kowe kita. Walah 4M ana artine. Ana artine dhewe-dhewe mulai to aja nyepele dirungon nek aku omongan kowe mi modelmu kok ngece wong terus to. Kurok kita. Iki lho Pak gadah 4M. Heeh, 4M. M pertama napa, Mas? M pertama itu mengenal dulu, Pak. Oh. Jadi sebelum jadi manten, masnya mbaknya itu harus mengenal dulu. Mengenal dari pandangan pertama turun ke hati. Setelah M pertama, M kedua menyayangi. Karena sudah si. 4M ya? Iya. Kowe lagi M2 ya serat cocok karo aku. Wis ora cocok piye ta? Tanggaku kayak kenal ora, sayang ora, saiki anake ya papat. Wah, kuwi perselingkuhan. Oh, perselingkuhan. Lah iya apa kuwi kok? Dijodokne nyatane dadi ora polah ngono kok. Lho, pires resep konggonku lho Mas sing tak teliti ngono kuwi lho aku neliti antara barat sampai timur lho Mas. Sekolah M kedua menyayangi. Menyayangi. Jadi kalau sudah mengenal harus menyayangi satu sama yang lainnya, jangan ada yang namanya pertengkaran. Boleh bertengkar tapi sedikit. Setelah menyayangi Pak Eko, yang ketiga menerima pasangan masing-masing kekurangannya masing-masing. Menerima. Sing kene kok gue kurangan ini ditutupi, sing kene kok di kurangan ini ditutupi. Jadi iso terpadu antara laki-laki dan perempuan menjadi keluarga yang harmonis, sakinah, mawadah, warohmah. Rumah nopi. Yo yo kene kuno kok. M yang keempat Pak Eko. Nggih. Nyuwun sewu. Nanti sing ngentos ini nggih. Nggih no. Nggih. M yang keempat yaitu menafkahi. Sebagai kepala suku, kepala rumah tangga. Kepala rumah tangga, temanten kakung itu harus bisa menafkahi, mengayomi istrinya, mencari apa yang namanya pangupa jiwa kanggo nguripi keluargane. Pengalaman berarti sampean masalah. Ngene iki lho Mas Dodo. Sing tak seneng iki kok jenengan iki tibae jenengan iki senajan kalah umur karo Mas Koman, Pak Koman. Ternyata sik cerdas jenengan. Cara SDM-e hebat jenengan. Bolak-balik kudu wonge sinau, Pak. Belajar. Masalah cerdas-cerdasan mungkin riyen. Lho kok mungkin riyen piye? Sampean 4M. Ya. Berarti wis pengalaman dalam rumah tangga. Ya wis to, Mas. Tak takoni, termasuk jenengan, Pak. Iya. Pak Eko malah senior lho niki. Lho iya senior tapi iki gak pertanyaan sembarangan lho. Iya pertanyaanmu. Berarti ngerti syarat utama wong omah-omah. Ya ngerti to, Mas. Syarat utamane napa? Harus saling menyayangi. Gitu Pak Eko nggih. 4M-mu mau. Lho iya apa? Menyayangi syarat utama wong omah-omah. Menyayangi dhisik. Mengasihi. Mengasihi leres Pak Eko, mengasihi. Napa, Pak? Mengasihi. Alah lah kok malah kasihan iki, Pak. Kasihan. Oh, malah ra cocok blas. Kuwi ngemis goblokmu tak tuwapuk tenan lho. Napa, Pak? Syarat utama orang omah-omah. Gini ku bisa mengasihi dan menyayangi. Lah ngopo to? Syarat omah-omah ki mengasihi, menyayangi, mengayomi. Kowe iki lho gak masuk, Pak Eko. Napa, Pak? Gini ku mau padha kali Mas Dodo. Ini dengan mulanya nyalon wakil bupati rada dingin ngono. Heh, wakok tenan kok. Ora sate kok ngono. Etane ngono Mas, nyun sewu lho, kok mboten ngrendahke mboten. Syarat utama wong omah-omah itu ada tiga. Apa kuwi? Ya menyayangi ki mau. Apa syaratnya? Rungokno. Ya wis tak rungokno ket mau. Kayu tukang omah. Dadi baru bisa yang
namanya mendirikan omah-omah. Sito, omah-omah ki bebrayang lho, Mas. Siapa ngomong kuwi? Aku takon to, syarat utamane wong omah-omah. Kudu nek kayu, kayu digawe karo tukang, nek wis dadi omah ditekno nang tanah, ya ta? Nek wis dadi renek tanah apa mbok sunggi omahmu? Ora iso. Dadi niku syaraté. Syaraté wong omah-omah. Napa kula ngomong syaraté wong nikah mboten? Syaraté wong omah-omah. Ya kudu duwe omah. Kudu enek omahe, enek tukange, enek kayune. Heeh. Wis urung enek neh si jingkas iki. Apa to? Beton neser karo semen. Gue ngecor ndasmu. Lah sunak kuwi. Ora nesu piye wong sarate wong omah. Omah-omah iki mbangun bale wisma rumah tangga kuwi to, Mas. Yo yo. Yo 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 piye? Wotongane koyo cintung bensin kok. Wotongane doglan macak malah rokan. Rokan piye? Kok sing apik demes lho ngono. Lah kok malah jebok kaya daster. Wong diwarahi bolak-balik kok. Ngapunten Pak Eko. Mboten napa-napa. Niki sing jero wis tak tata rapi lho, Pak. Jenengan yo puates kok gawe ngono rumah sakit. Puates napa? Ketok langsing ngono lho. Yo ngene iki lho. Lah nek iku to Pak Eko. Dalang ini kok langsing bongkoan damen kok. Ngene lho, Mas. Wong iki nek ditekano. Lah kita kono ape karo aku pantes ndi? Ora iso tetep pantes aku, Mas. Wong makku nek anu ngomong aku ya Allah, anakku ganteng dhewe nek. Mergo renek liyane. Kowe lho critane, kowe iki lahir kan dhisik aku sampenge to. Lho makmu ngeden kuwi aku nang kono kok nunggone. Kenapa nek ngeden? Piye to? Biyen awakmu lahir tek iki jane apa tak buak Mas tapi ra mentolo. Ngono iki pesene bae lanang mbok wedok aja diguak ngono. Jane wis ra ulah sampean lahir kuwi lumuten kok Mas. Pertama kali kuwi lumut tok. Aku ya gendeng kawak lho. Dadi aku wong po watu kali to jane. Mbok lumuten lha timbang kowe. Kowe lahirmu biyen iki critane mbokmu lho. Kowe lahir biyen prematur, urung wayahe. Aku terus 7 wulan wis mencret. 7 wulan mencret. Mulane nyuwun